Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukrulillah wal khairu wasyarru bimasyiatillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala man fihi uswatun hasanah sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sahibi syafa'ah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amma ba'du. Tamu-tamu kehormatan, mohon maaf kalau panjenengan terpaksa duduknya diselempitkan di sini. Saya sendiri agak bingung. Begitu datang langsung dipersilahkan masuk ke masjid, ketemu Pak Dandim, Pak Ketua Dewan, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dandramil, seneng istirahat, baru duduk sama Ketua Panitia dipersilahkan naik panggung, padahal panggungnya sempit cilik. Akhirnya ngapunten para bapak yang terhormat, jenengan lenggahipun diselempet ke mriki. Nggih, bocah-bocah iki ora ana gawene jane yo mudhun ket mang. Ora penting ya sanajane. Kepala desa, para perangkat desa dan tokoh-tokoh masyarakat, mohon maaf jenengan mboten kebagian lenggah wonten nginggil. Keranten lenggai dibekin jemburis-jemburis iki. Nyun pangapunten sanget. Alhamdulillah warga Wonorejo, Sidorejo, Kendal, Ngawi, walaupun letak geografis desanya di pegunungan, jalannya berkelok-kelok naik turun, kiri kanan penuh dengan pepohonan. Saya bersyukur bahwa hari ini saya berhadapan, bertemu, berjumpa dengan orang-orang hutan. Lho pancen desane nang tengah alas. Mula yo namine desane mawon Wono. Wono kuwi tegese alas, bahasa Indonesianya berarti masyarakat Wonorejo ini orang. Mudah-mudahan keberadaan Masjid Al-Ittihad Mayangan ini saged nambahi kualitas jamaah masyarakat secara luas, meningkat kadar ibadah, keimanan, dan ketakwaan. Amin Allahumma.
Soale berdasarkan pengamatan kula nuwun sewu mboten pareng tersinggung mboten pareng nesu. Wong Mayangan, Wonorejo sida dadi Kendal ki ayo sida Rejo berdasarkan pengamatan kula niku luweh akeh eleke timbang apike. Kula pun matur gak pareng nesu, gak pareng tersinggung. Apa maneh kok babakan ibadah? Salate ya ora genah. Pangapunten, salat nggih ming sing wajib tok niku, ming sing fardu mawon. Salat sunah nggih jarang-jarang. Ana sing ora tahu salat sunah babar pisan. Ngapunten, ora usah ngingeti sing nyuguhi ngombe. Wong aku sing disuguhi ora gubuh kok kowe melu bingung. Ayo wong Mayangan, wong Wonorejo, Sidorejo. Ngapunten, ngapunten. Kowe cepet toh. Salat sunahe nggih jarang-jarang. Tahajud yo blas. Salat hajat yo blas. Salat taubat yo salat tasbih yo. Padahal nek bengi yo do tangi yo nglilir, ning ora salat nyapa? Oh nguyuh. Nek ora nguyuh yo nguyui. Bar nguyuh terus salat. Mboten bar nguyuh terus lo turu to. Ya Allah, berarti nek kene iki ra usum cewek nggih. Lah bar nguyuh terus turu kuwi. Gilani ayu-ayu do kepet bar nguyuh ya cawi bar cawi nembe kok turu ora katokan ya katokan se salat witir ya salat duha ya salat rawatib qobliyah ba'diyah ya ngaku to salat fardu limo kadang sih dinyang kok. Harusnya sehari lima kali didadekke lima hari sekali. Senengane ropelan usolli fardhu subhi wadzuhri wal asri wal maghribi wal isyai oplosan lillahi taala. Dadi golek takbiratul ihram ya langsung dobel limo. Allahu akbar bar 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 bar. Rukuke ya pisanan limo entul jendit entul jendit entul jendit entul jendit entul jendit. Ngene salam ya gobek ping limo bek gobek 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 gobek. Malah ana sing ora gelem nindakake salat kok. Nggo apa to salat kuwi? Ora usah jengkang-jengking, sing penting ra eling no. Urip iki sing penting waspada prasaja ra neko-neko apik karo tangga sae karo sapadha-padha. Ya to, ya to. Lamun toh nindakake salat, salate ya ora mutu, ora kualitas. Salat yo ora khudu, ora khusyuk. Walaupun niate wis difaseh-faseh kok leh maca. Usholli. Usholli. Us usholli fardhol. Leh takbir medeni wong Allahu Akbar. Sebi mangke yen pun mulai maos donga iftitah rak mboten karo-karuan pikirane mblayang atine mblakrak. Kabiro walhamdulillahi katsiro wa subhanallahi bukrata wa asila. Pirang-pirang wulan ora ana udan. La syarika lahu wa bidzalika umirtu ana minal muslimin garing kabeh tanduran. Allahu akbar. Urip diatur ngene bongko tenan. Sami Allahu liman hamidah. Wulan iki akeh wong duwe gawe. Allahu akbar. Anak wayahe daftar sekolah. Bandane ya ora sithik. Allahu akbar. Ini bojone Solikin ya manak sisan ya. Niliki bayi sing apa. Posone ya ora genah. Poso sunah ya ora tau ngono kok. Mangkane aja nesu tak lokke elek. Wulan Rejab nika disunahke poso ya ora poso.
Ulan menengo. Umpamamu meng Ramadan tok ngono. Dino Tarwiyah, Dino Arafah, tanggal 8 dan 9 Dzulhijjah, bagi yang tidak berhaji disunahke poso, yo ra poso. Dino Tasu'a Asyura, tanggal 9 kali tanggal 10 Muharram disunahke poso, yo ra poso. Dino Senin, dino Kamis disunahke poso, yo ra poso. Ayyamul Bid, dino-dino putih, wayahe padang bulan niko tanggal 13, 14, 15 rembulan disunahke poso, yo ra poso. Padahal wonge ku kiai lho kuwi. Saiki wonge nyekeli mik lambine ireng. Lho lamono poso-posone ya ora mutu ra kualitas. Wong poso isukur gak mangan, gak ngombe, gak kumpul bojo ngono ae. Kuwi jenenge rak meng poso sarengat. Kuwi jenenge poso ndek-ndekan, poso ecek-ecek. Lek aku ngarani poso icikiwir. Lah poso meng ninggalke sing batalke secara syariat. Apa to sing batalke secara syariat? Ya memasukkan atau kemasukan tiga benda, benda cair, benda padat dan benda gembuk-gembuk kenceng. Nggih meng niku to sing batalke. Benda cair itu minuman, benda padat itu makanan, benda gembuk-gembuk kenceng mbah apa ngono. Alah meneng akeh cah cilik lho. Loh, pikiranmu ora poso. Atimu ya ora poso. Yo. Matamu ya ora poso. Tangan sapa muni matamu dhewemu? Tanganmu ora poso, sikilmu ora poso. Wong sing poso ming ora mangan, ora ngombe, ora kumpul bojo tok. Kuwi poso model apa to? Loh, sedakohmu ya ora genah. Jajal ke ulan Ramadan kae ibu-ibu ana kesempatan santunan yatim. Ganjarane akeh banget. Gek jenengan enggak ada duit 5 juta. Ngono ku duwite jenengan nggo nyantuni yatim apa nggo tuku klambi? Iki mau kardus infak mubeng jenengan donggo duit 100.000, 50.000, 20.000, 10.000, 5.000, 2.000, 1.000 sing mbok cemplungke pira? Kompak. Nah, duitmu 1000 ki ana loro, sing siji anyar gres, sing siji lungset, sing mbok cemplungno sing ndi? Mulane rupamu lungset-lungset. Ya ora kaget wong mayangan. Lah ana pengamen ya wis nggawa gitar, sopan wisan nang ngarepe omah nang terase omah. Wis sopan, permisi. Lagi diunekke greng, prei. Rasa guyu kelakuanmu yang ngono kuwi kok. Mbok ana wong ngemis wis melas nelongso ngathong ambek ngerpo-ngerpo nyuwun sak welase. Ngono iku gak diparingi malah dilok-ilokke. Lho rene maneh. Lage bar kok kene wis tekan kene meneh. Mulane masjid ini adalah laboratorium rohani. Gundandani wong mayangan, wong Wonorejo sing elek-elek iki. Halo. Diteruske mboten? Nek dilokke gak pareng nesu nggih. Sing tersinggung mumpung durung minggato. Ya kudu mundhak apik wong diparingi masjid apik kok. Mangkane kula leh matur, wong Islam karo masjid kuwi ora iso pisah. Hubungane wong Islam karo masjid iki padha karo hubungane iwak ambek banyu. Iwak sing apik, iwak sing selamat, iwak sing aman kuwi iwak sing betah manggon nang banyu, kerasan nang jero banyu. Wong Islam sing apik, sing selamat, sing aman kuwi wong Islam sing betah nang gone masjid, kerasan nang gone masjid.
Podho karo iwak sing apik aman selamat sing betah nyang jero banyu. Ana iwak kok ora krasan nyang jero banyu. Ana iwak kok ora betah nyang jero banyu, kuwi tandane iwak arep modar. Saiki lek ana wong mayangan, wong Wonorejo, wong Sidorejo kok ora krasan nang jero masjid, ora betah nyang masjid, alergi karo masjid, kuwi berarti wong mayangan, wong Wonorejo arep lele dijawab to. Ana iwak kok ora betah nyang jero banyu, ora kerasan nyang jero banyu, kuwi tandane iwak njaluk digoreng. Ha saiki lek wong mayangan Wonorejo Sidorejo kok ora kerasan nang gone masjid, berarti kuwi wong mayangan Wonorejo Sidorejo njaluk di goreng nang neraka. Rungokke to. Iwak kok ora betah nyang banyu, ora kerasa nyang banyu, kuwi tandane iwak njaluk dipecel. Lah wong mayangan, wong Sidorejo, Wonorejo kok ora betah, ora kerasa nyang masjid, berarti wong mayangan, Wonorejo, Sidorejo njaluk di wong winginane sampun dilatih, sampun dididik kok. Insyaallah sak menika mayangan Wonorejo Sidorejo jamaahe makmur. Salat jamaahe sregep-sregep. Nggih nyatane winginane sak wulan Ramadan kae dilatih saged kok angger wengi nderekke salat traweh sak witire 20 rakaat nggih saged kok. Niku kan dilatih kula menjenengan, dididik yen sholat traweh sing sunah wae ditindakke kanthi berjamaah, apa maneh sholat fardu mestine kudu luweh semangat leh jamaah. Winginane sakulan Ramadan lak saged nderekke sholat traweh to nggih. Niku latihan supaya sak badane Ramadan panjenengan terus leh nindakke sholat dalu, istiqomah leh nindakke sholat dalu. Lah kula nyun pirsa, sak menika kabaripun sholat dalu ten mayangan menika pripun, lanjut napa prei? Wanyen wong-wong kuwi do kuwalik. Sing penting dianggap ora penting, sing ora penting dipenting-penting. Oke, ngapunten, kula takon dijawab, kapan ora dijawab tak tinggal mulih. Sapa ngomong ra disangoni? Sangune wis wek. Mangkane macam-macam tak tinggal mulih to. Aku sediluk suwe ya padha wae. Ayo saiki tak tekoki dijawab. Sholat traweh niku hukume wajib napa sunah? Sunah. Nek sholat subuh niku hukume sunah napa wajib? Wajib. Nah sunah kalih wajib niku luweh penting pundi? Wajib. Ganjarane kathah pundi? Wajib. Berarti traweh kalih subuh niku penting pundi? Subuh. Lah ten kene mayangan Wonorejo Sidorejo mriki jamaahe kathah pundi subuh kalih traweh? Jarene penting subuh. Niki lho jenenge kuwalik-walik sing penting malah ora dipentingke. Kuwi padha karo bapak-bapak, mas-mas sampeyan nganggo sabuk ning ora katokan. Penting ndi to sakjane sabuk karo katok kuwi? Ya padha pentinge. Ning tetep luweh penting katok. Nganggo katok najan ora sabukan iso kok. Lah nek kegeden piye? Dipincuk. Nganggo sabuk kok ora katokan. Sapa ngomong gondal gandul? Sak karepmu gondal gandul koteng-koteng gondal kantul. Malah jere cah iki keloget-keloget. Oh, subuh iki sing paling penting. Subuh itu special edition.
ngapunten, ya Allah, nyapo aku ngomong special edition, aku lali nek ngaji nang desa. Ya maaf. Aku tuh akhir-akhir ini kan seringnya ngaji ke instansi-instansi, ngajinya bareng birokrasi. Kan yang saya hadapi seringnya kalangan akademis, jadi ke bawah deh. Biasa berhadapan dengan kalangan akademis, aku tuh lupa kalau hari ini yang aku hadapi kalangan jemburis. Subuh itu spesial. Halo. Loh. Ukurane wong kuwi teko salat subuhe. Sampe nek pengen ngerti wong kuwi agamane piye, imane piye, takwane piye, lihat salat subuhnya. Tak baleni. Wong kuwi agamane piye, imane piye, takwane piye? Lihat salat subuhnya. Saya di mana-mana sering pesen, ibu-ibu leh pilih mantu, jenengan gawe ukuran golek sing istiqomah aktif rutin salat subuh jamaah ten masjid mesti barokah. Mboten ngira salah, mulya donya akhirat sampean. Gampang napa angel ngoten niku. Golek mantu sing aktif istiqomah rutin salat subuh jamaah ten masjid. Boten repot nek ten mayangan. Insyaallah entuk sampean. Ning umure ya wis 80 tahun. Ya aku ya ora kok ngece tapi nyatane rata-rata nek subuh ki masjid luweh akeh cagake timbang wonge. Nek cagake suwi dak 8, wonge ming 3. Wong 3 iki loro-loronen kabeh. Sing siji watuk, sing siji mengi, sing siji mencret. Isine kok wong remek tok ngono. Subuh niku spesial, rakaate paling sithik, ning ganjarane paling akeh, fadilahe paling gedhe. Allahumma sholli ala Muhammad. Mula tindak ditindak none yo paling abot, wong ganjarane paling akeh. Terus subuh niku saking spesiale, Ibu, Bapak, undangane ana kalimat khusus. Azane kuwi lho. Ada kalimat khusus yang tidak terdapat pada azan-azan yang lain. Rupane as-shalatu khairum minan naum, maknane salat kuwi luwe apik tinimbang turu. Tapi lek ten gene mayangan ten Wonorejo sing kathah wong niku praktekke salat kuwi luwe apik timbang turu, apa turu luwe apik timbang salat? Mulane kula nate ndamel contoh lek azan niku as-shalat dawa, naum pendek. Kuwi artine salate dawa, turune pendek, salate akeh, turune sithik. Penting salate tinimbang turune. Mulane azan ngono, as-shalatu khairum minan naum. Lho salat dawa naum ndek. Kuwi nek diartekke kan ngene, salat kuwi luwih apik timbang turu. Terus subuh niku sak derenge azan ten pundi-pundi rata-rata terlebih dahulu dikumandangkan tarhim. Nek azan salat liyane mboten, jarang sing damel tarhim, tapi yen subuh sak derenge azan tarhim dikumandangkan. Tujuane nopo? Wong mayangan ben persiapan. Wong Wonorejo ben toto-toto. Mbora dirungokke kok. Lek ten pundi-pundi ngoten nek badhe azan subuh niku tarhim se. Assalatu wassalamu alaik. Ya imamal mujahidin.
masjid-masjid mriki lek tarhim apa enak ngoten nggih? Nggih, percaya aku wong radio. Ya penak wong sing diputer radio. Assalatu wassalamu alaik. Radio. Bareng azan ya. Allahu akbar. Allahu akbar. Ngono kuwi sik diteruske tekan pujiane. Subhana wa wahil adim. Subhana wa wong wis mambu kuburan. Lah nyapa to kok tak anjurke jamaah mawon, soalnya kulon sampeyan iki jodone salat kuwi ya jamaah. Nek ra jamaah mrawaske ketrima apa ora salat model ngene iki. Lah nek jamaah ra wis to pokoke elek-elek biyene ketrima kuwi engko. Lah saiki ayo anak-anak ibu generasi mudane sing dibina tenanan, diarahke tenanan ben do seneng masjid, seneng agama, seneng ibadah, ngoten nggih? Nggih, wong sing tuwa wis do ora genah kok. Aku lak wis ngomong to sing nesu nang minggat. Lah saiki wis langsung ngeten mawon. Kan okeh to. Bu. Jenengan mungkin nggih kepireng, sering kepireng. Lek ana bocah nakal, remaja kok nakal, anak-anak kok nakal. Kuwi omongane wong-wong rak ngene to sing okeh. Bocah saiki iku ora kenek dituturi wong tuwa. Pancen bocah saiki ora gelem nurut nyang wong tuwa. Ngapunten nggih, omongan ngoten niku salah. Omongan ngoten niku keliru. Lah sing leres pripun? Sing leres ngene. Wong tuwa saiki ora iso ndidik anak. Wong tuwa saiki pancen ora kena dicontoh anak. Sing bener ngono. Padahal ten pundi-pundi kula sering kepireng, mbuh bocah saiki iku pancen ora kaya bocah biyen. Kuwi salah omongan kuwi. Sing bener omongan ngene lho, mbuh wong tuwa saiki iku pancen ora kaya wong tuwa biyen. Kula leh ditangleti simpel jawaban kula. Nyapa bocah biyen kok apik-apik? Ya tak jawab, mergo wong tuwa biyen apik-apik. Nyapa bocah saiki kok nakal-nakal? Ya mergo wong tuwa saiki ya. Lah wong biyen nek ana bocah nakale diwedekke. Ayo. Kandake bapakmu lho ya, nakalmu. Wedi langsung waras nakale. Ayo teruske nakalmu, tak kandake ibumu lho, tak kandake ibumu. Wedi. Saiki omongan ngono ku gak mandi blas. Ana bocah nakal nek diwedekke, teruske nakalmu kandake bapakmu. Ndang kandake. Ya ora wedi karo bapakmu. Heh, wong ngono iki kok tak wedeni. Ora wedi. Lah ibu-ibu kadang-kadang lek duwe anak rada nakal nih kok keprucut leh ngomong, "Bu." Ora sadar nesu-nesu nggone anak. Nakalmu kok kaya ngono. Ibu mbiyen ora kaya kowe. Bu ku mbiyen ora kaya kowe ngono. Bocah ya iso jawab. Lembae mbiyen ya ora kaya buke kok. Mbok teruske diomongi wong tuwa mbantah, rugi aku duwe anak kowe. Ngajare anak, "Lah aku bathi apa duwe ibu kowe?" Kaya mbateni. Ora kok marahi wong pancen ngono tenan. Bapak. Woi.
Woi, kenapa orang tua banyak gagal dalam mendidik anak? Saya sering sampaikan, kenakalan anak, kenakalan remaja yang terjadi akhir-akhir ini itu sesungguhnya juga karena dampak dan akibat dari kenakalan kaum gerang. Orang tua sekarang itu, Bu, kalau ingin sukses, punya anak yang baik, hebat, dan berkualitas, itu faktor penentu utamanya adalah ibu. Allahumma sholli ala Muhammad. Pengen anak isain apa mboten? Oke. Faktor penentunya adalah ibu dibantu bapak. Aman rumakno. Maka agar anak kita hebat dan berkualitas, anak-anak kita membutuhkan tiga ibu dan cukup satu bapak. Tak baleni. Agar anak-anak kita hebat dan berkualitas, anak-anak kita membutuhkan tiga ibu dan cukup satu bapak. Kula mboten ngawur, wonten dasar hukume. Ketika seorang sahabat datang menghadap dan bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, siapa di dunia ini orang yang paling wajib aku berbakti kepadanya?" Rasulullah menjawab, "Ibumu." Kemudian setelah itu, "Siapa ya Rasulullah orang yang paling wajib aku berbakti kepadanya?" Rasulullah menjawab lagi, "Ibumu." Kemudian setelah itu, "Siapa lagi ya Rasulullah orang yang paling wajib aku berbakti kepadanya?" Rasulullah menjawab lagi, "Ibumu." Tiga kali. Kemudian setelah itu, "Siapa lagi ya Rasulullah orang yang paling wajib aku berbakti kepadanya?" Baru Rasulullah menjawab, "Bapakmu." Ayo, bapaknya berapa? Ibunya berapa? Nah, jadi kalau bapaknya satu, ibunya... Sing lanang suweneng cocok. Sing wedok kiai telek. "Bu, jangan marah dulu ke saya. Jangan cemberut, jangan mencep. Saya tadi kan ngomong anak kita membutuhkan tiga ibu, bukan tiga istri." Wek. Sensitif banget sih. Saya ngomong tiga ibu, bukan tiga istri. Lah tiga ibu itu siapa saja? Satu ibu kandung, dua ibu susu, tiga ibu guru. Dan tiga-tiganya ini bisa diperankan oleh seorang perempuan yang bernama ibu. Kalau bapak enggak bisa. Perempuan bisa berperan sebagai ibu kandung, perempuan bisa berperan sebagai ibu susu, perempuan bisa berperan sebagai ibu guru. Iso. Nah, kalau laki-laki, ora entos. Laki-laki itu cuma apa? Wong lanang iki panitia petingkringan. Yo. Makanya Kanjeng Nabi dawuh, "An-nisa aimadul bilad." Wanita itu hebat, wanita itu tiang negara, wanita itu tiang agama, wanita itu tiang rumah tangga, tiang keluarga yang menentukan kokoh dan tidaknya negara, agama, masyarakat. Tiang negara, tiang rumah tangga, tiang keluarga. Kalau laki-laki cuma tiang jaler. Mangkane Kanjeng Nabi lek dawuh, "Ummuka, ummuka, ummuka." Ibumu, ibumu, ibumu. Tiga kali. Baru abuka, bapakmu. Cuma sekali. Berarti wanita itu tiga kali lebih hebat daripada laki-laki. Urusan anak wanita itu tiga kali lebih hebat, lebih kuat daripada laki-laki. Sorry, sing lanang gak oleh nesu. Kudu fair, Pak. Aku kaya lanang tulen. Tapi ya kudu fair. Kuat wong wedok duwe anak cilik nang rewel apa awake panas.
Wong wedok lho ibune lho gendong mulai isu sampai tekan wengi kuat orang nganggo diselehke ya ora sambat ya ora kesel kuat. Ayo wong lanang anakmu lara ing gendong 10 menit sengkleh pundakmu pemane anake rewel mek nangis oh, tak banting sisan engko. Lamono kuat pundak atine wong lanang sing ora kuat. Terus ke mboten iki? Maka bagi anak kewajiban berbakti kepada ibu 3 kali lipat daripada kewajiban berbakti kepada bapak. Mangkel yo biyene wong lanang. Derajat ibu 3 kali lipat dibanding derajat ayah. Ngono lagune kok ibu kaulah wanita yang mulia derajatmu 3 tingkat dibanding ayah. Kau mengandung melahirkan mengandung lagi melahirkan lagi mengandung lagi melahirkan lagi. Ngapunten. Pertama yang dibutuhkan adalah sorry ya, saya terpaksa sampaikan ini soal ini jamaahnya yang banyak kan ibu-ibu. Dan ibu-ibu yang sangat menentukan dadine anak ku piye. Soale al-um madrasatul ula. Ibu adalah madrasah pertama, lembaga pendidikan pertama bagi generasi bangsa. Allahumma shalli ala Muhammad. Agar hebat anak kita butuh 3 ibu. Pertama, ibu kandung yang mengandung dengan ikhlas. Kedua, ibu susu yang menyusui dengan tuntas. Ketiga, ibu guru yang mendidik dengan cerdas di usia emas agar menjadi anak yang berkualitas. Nggawe kata-kata sing akhirnya as kabeh ngene iki ora gampang. Mulane yo larang. Nek pengen murah ya modenmu dhewe kuwi kon ceramah. Ora usah ngundang aku. Moden wae kon ceramah. Sambat-sambat. Ibu guru, ibu susu, ibu kandung. Nek diurut, ibu kandung yang mengandung dengan ikhlas, ibu susu yang menyusui dengan tuntas, ibu guru yang mendidik dengan cerdas di usia emas agar jadi generasi yang kualitas. Nah. Ngene iki ora gampang, mulane larang. Yo izin Pak Dandim. Larang yo pantes rupo nggawa rego. Lokal karo internasional yo beda kok. Ibu kandung yang mengandung dengan ikhlas. Anak biyen yo akhlake sae-sae unggah-ungguh tata krama. Mergo wong wadon biyen ku nek ngandut ikhlas-ikhlas. Ha wong wedok saiki lek meteng kuwi kepeksa. Kadang-kadang kebrotolan orang jarak wong diuncale katok dadi. Lele wong wedok biyen iki ikhlas-ikhlas kok lek ngandut. Eh, Bu, biyen yo ana wong wedok kok wetenge krasa lara. Biasane terus cerita nyang bojone. Bapake nyapa. Weteng kula pirang-pirang dina kok ora penak, ya munek-munek, ya nyunjek-nyunjek, selendep-selendep. Ha sing lanang ngekeki saran, "Oh pijetke to, pijetke. Ana mangkat nyang dukun pijet engko leh diurut lak ya waras." Aku tak budal ya bapake, ya mangkat to, budal. Nah tekan gone dukun pijet yang sekaligus dukun bayi. Biyen dereng wonten bidan, dereng wonten dokter anane sik dukun pijet, nggih mboten? Nah, terus sambat, Mbah wetengku pirang-pirang dina ora penak, Mbah. Oh pancene kowe ya wis suwe ora rene kok. Mbok nek krasa inang rene tak urut ora enteng. Ono nang mapan. Akhire dipuwijeti diurut. Ya bener nek wetenge ra penak wong otote kaku ning ngene kok ya lho. Kene tak urute. Mulane to aja suwe-suwe nek rene. Soale dukune ya pengen laris.
Nek wis krasa mbok nang gawa rene, kaya adoh ae tak urut. Eh, bareng digrayangi terus tekan weteng didemek. Dukun pijete guyu, Nduk. Weki rapi piye kok wetengmu iki gak nyapa-nyapa. Tapi selendep-selendep terus kok, Mbah. Ya iya, ki ngono wis isi meneh. Piye, Mbah? Kowe iki meteng meneh. Ngono ku suweneng kok dikandani nek meteng. Alhamdulillah. Aku seneng, Mbah, nek meteng neh. Bapake kok sok iso ya, Mbah ya. Ngono kuwi mulih suweneng berbunga-bunga, langsung golek bojone tekan ngomah. Bapake. Apa? Tibake wetengku gak lara, bapake ora piye-piye. Terus aku le meteng meneh. Sing lanang ya suweneng. Alhamdulillah, bojoku pinter. Sing hati-hati, mulai saiki sing hati-hati. Bapake seneng, ibuke seneng. Dadi bayi sekno kandungan iki lho. Bapake ridho, ibuke ridho, bapake seneng, ibune seneng. Saiki mboten. Saiki ana wong wedok nang krasa wetenge lara, kandha bojone. Ya, apa? Aku tak ngomong. Ngomong. Nyapa? Wetengku lho pirang-pirang dina ora kepenak ya, ya munek-munek, selendep-selendep, nyunjek-nyunjek ngono. Nang dokter ana lho, nyang dokter sobat sambat berbegi kuping. Sambat ya ora waras, nang dokter nang periksa. Budal nyang dokter, akhirnya diperiksa kali dokter, rampung diperiksa karo dokternya di ngendikani. Mbak, sampean gak lara apa-apa kok, Mbak, wetenge. Tapi gak penak Pak dokter pirang-pirang dina. Yo yo, tapi gak lara. Selamat, Mbak ya. Mbak positif hamil. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Wong dikambari positif hamil tambah innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ngono ku sik teko. Kok saged Pak dokter? Mesti kandhani meteng kok kok saged Pak dokter. Nah, dokternya gak malah bingung to. Ya mbah lah kowe nyapa karo bojomu kok. Kula kan pun ngepil. Kula sampun ngombe pil Pak dokter lho kok tasik meteng. Dijelaske karo doktere. Mbak, ya mungkin sampean nek ngombe pil kuwi urut-urutane salah. Sakjane ngurute nengen mbok urut ngiwa. Ya kebrotolan. Ngono ku sedih. Ya Allah, ya Allah. Lah kok meteng neh. Sedih. Tekan ngomah ya arep cerita bojone iku mengoming kem wani apa ora wani apa ora wani apa ora. Wah, akhire nekat dikendel-kendelke. Ya aku tak ngomong sama nojo nesu ya. Apa? Wetengku gak lara kok ya. Nah, terus jarene dokter aku meteng meneh. Hah? Kok iso meteng iki lho? Sing lanang ya oon pisan. Wong sing ngonokno ya dhewe kok iso. Kok iso meteng. Lah pile ra mbok ombe apa piye? Ya wis ya tak ombe, tapi leh ku ngombe lho urut-urutane salah. Jane nengen tak urut ngiwa. Pancen goblok. Lho wong anak sik nang jero kandungan iki lho, ibune wis ora seneng, bapake ya ora. Ibune ora ridho, bapake ora ridho, padahal ridho Allah fi ridhol walidain. Gusti Allah ridho nyang anak wi ngenteni wong tuwa lorone. Ya wong tuwa lorone ridho, Gusti Allah ridho. Lek wong tuwa lorone ora ridho, Gusti Allah ora ridho. Bayangke, anak masih dalam kandungan saja kedua orang tuanya udah enggak ridho, tidak mengharapkan kehadirannya. Tak seperti lek ku ngomong soalnya ana cah cilik nangis, biene. Mesisan sak mbokne nang melok nangis pisan. Lah wong-wong kok kupinge ngrungokno kae kok anake sapa to ya sing nangis ki anake sapa to ya sing nangis. Lah aku ora dirungokke, mulane tak cepeti ben karuan banter ana pisan lehmu nangis tetep panggah banter salone kok ya. Ayo kono ne jiwiti kabeh kono anake. Anyel aku musong. Ini lho sing seragam-seragam oren-oren iki lho kudunge. Ketorone urung lunas. Wes, yang kedua, ibu susu yang menyusui dengan tuntas. Ibu,
menyusui dianggap tuntas itu lamanya berapa? 2 tahun. Bahasa Quran haulaini kamilaini, 2 tahun sempurna. Anak biyen akhlaknya apik-apik, soalnya ibu biyen niku lek nyusoni lek ngemii wi rata-rata 2 tahun kadang lebih. Mulane biyen kata bocah wis gedhe sing ngemi wis kelas 6 lho jeh mentel. Termasuk sing ngomong iki. Malah aku sampai saiki ora aku tok ndandem ya iya. Le, anak saiki to, wong saiki lho duwe anak duwe bayi ngono ku disuruh mementili. Do wegah kok. Kadang mek setengah tahun, ana mek 3 wulan, ana mek 2 minggu, bar kuwi wis gak gelem ngemiki. Ganti tukoke. Nah iku hasil gawean pabrik yang sing diolah kuwi susu sapi. Mulane aja kaget saiki akeh wong wedok do melakukan program sapinisasi. Lha iya to. Sampeyan gedene ya dadi anak. Ya sing ngurut leh ngomong. Anak wong cuma nyusu. Mula karaktere kaya pedet. Wateke ya kaya pedet. Dikongkon ngaji ora mangkat malah nyundang-nyundang ngene wong pedet. Kon sekolah ya ora menyang malah nyelentik-nyelentik wong pedet. Engkon tuku brambang nang toko pinggire omah ngono ae. Le, boke tukoke brambang delok le. Ogah. Gah. Ayo kancamu wis ngaji ya, mangkat ngaji kono lho. Ma. Pedet. Manane pesen kula pertama, ngandunge kudu sing eh leh nyusoni kudu sing tun. Yang ketiga, ibu guru yang mendidik dengan cerdas, terutama di usia emas anak-anak agar kualitas. Berapa usia emas? Anak-anak dianggap usia emas, usia produktif mulai umur 7 tahun sampai 21 tahun. Ibu, itu usia belajar, usia pendidikan, bekali dengan ilmu yang cukup, akhlak yang baik. Umur 7 tahun tekan 21 tahun ojo kesusu dikongkon kerja nyambut gawe karepe wong tua ben pengalaman nyambut gawe dadi ne ngono kae no pengajian piyak-piyak adol kipas ngono kae mohon. Bene wong kae ganggu aku kok wong arep ngrungokke aku malah rasido perkara ribut. Wem miyak-miyak antek nyaduk barang sing orang genah tak antemi wae engko. Iyek-iyek nenggone wong wedok-wedok kok. Ora roh saiki akeh gunung meledos. Diteruske mboten iki? Pokoke nek umur 7 tekan 21 tahun, kasih ilmu manfaat yang cukup, kasih pendidikan akhlak yang baik. Nek gak ngono bahaya, Bu. Wis kesusu diulangi nyambut gawe, diulangi kerja, rungokke. Karepe ben pinter kerja, pinter golek duit, ben kepenak uripe titenono. Sugih urung mesti, goblok mesti. Tapi lek sampean bekali ilmu sing cukup, akhlak sing sae, pinter mesti sugih katut. Wong nek pinter sugihe katut. Halo. Diomongi kok penting profesional. Ambok trimo nginceng nek kaya cah telu biru-biru iki lho. Hasil mergo ngincenge pinter. Nek bondo nginceng to iki. Hasil trimo nginceng ngene tok. Mergo ngincenge pinter. Ha iki sing operator ya mek trimo ulek-ulek pentil to iki dhek. Pentile power kuwi. Lah kowe ngincengmu nginceng wong adus. Diculek matamu sing mbok ulek-ulek pentil orang genah paham? Ngomong terima sak jam yo
iso ngalang-alangi lehmu mereman patang wulan kok. Halo. Lah saiki ngene, Bu. Bu. Pendidikan paling berhasil niku nggih, kula ngerti, ngerti maksudnya ngajak terus mboten napa-napa. Nggih. Cuma lek jenengan duwe penyuwunan tak turuti, kula nggih gadah penyuwunan kudu dituruti. Saestu nyun tulung sing rumangsa ora melu nyangoni ora usah kaken cangkem. Nggih. Ya sepurane kowe tak cangkem-cangkemke. Wis kadung kok. Ngapunten bahasa kula kasar. Benten kalih wong mayangan ket mulai MC ini mulai sing sambutan alus banget bahasane. Ya Allah ngapunten. Kula mboten saged nih, kula ngoten niku ngapunten tak cangkem-cangkemke. Kula dereng ngertos arene cara mayangan mungkin cocot. Dadi ngene ya. Punto Mang Pirengke. Pendidikan paling sukses itu damel metode uswatun hasanah, contoh bimbingan dan keteladanan. Wong tuwa mbiyen berhasil didik anak akhlake apik mergo diparingi contoh wong tuwa mbiyen apik-apik. Bu, ke anak itu harus banyak-banyak kasih tuntunan, jangan banyak-banyak tuntutan. Harus bisa memberi contoh, jangan cuma bisa menyebut contoh. Lah rata-rata wong tua saiki lek tenggene anak itu terlalu banyak tuntutan daripada tuntunan, hanya bisa menyebut contoh tanpa memberi contoh. Ayo dijawab diwangsuli. Wong tua saiki lek ten anak kathah pundi leh maringi tuntunan kalih tuntutan. Orang kokean tuntutan tapi gak ono tuntunan. Ngapunten kula kalih mlampah-mlampah ngeten iki kalih olahraga, Bu. Olahraga kula ngeten panggung. Izin Pak Dandim, Pak Ketua Dewan, para pejabat mohon maaf ya, bukan berarti saya kurang sopan. Soale kula olahraga kula ten panggung ngeten iki. Mangkane lek wayang niki jane iki begecil-begecil iki kon mudun iki. Nek aku iki kurang longgar sakmene iki. Saman tingali ketemu dibendi kula lek ceramah lak ngeten. Luweh penak ngeten kula. Panggung ming sakmene dibeki bocah-bocah ngene iki. Asline ngene iki kan kesenengan wis update status sepanggung bareng Anwar Zahid. Ngono iki suweneng. Bangga pol. Numpang tenar. Pal, sapa ngomong GR? Wong kowe lehmu ngenteni ket bar Jumatan wis tekan kene kowe emang. Aku pokok budal sik kudu manggon ngarep. Ya ya para. Lah iya ngaku ngono bareng aku munggah langsung gremeng-gremeng. Gak padha ya karo no TV-TV kuwi. Ana sing bisi, ya ana TV kok ireng ngono. Tapi ana sing ngene, tibake ganteng asline. Yes. Makasih. Oke, GR kok mbok tunggoni nang ngarep dhewe. Pangapunten, pangapunten. Mbok, mbok. Wanak dituntut macam-macam, kudu ngene, kudu ngono, kudu iki, kudu iko. Ora dikei tuntunan, gagal. Mboten usah katan tuntutan, paringi tuntunan mesti sukses. Nah, wong tuwa saiki lek ten anak aming nuntut ae. Kowe lek kudu iso bekti nyang wong tuwa. Kowe kudu iso mingkul dhuwur mendem jero nyang wong tuwa. Kowe kudu iso mulyake wong tuwa. Ngajimu kudu sregep, sekolahmu kudu pinter. Kowe kudu iso ngene, kudu iso ngene, kudu dadi ngono, kudu dadi ngene. Ming dituntut padahal anak enggak ada bakat, enggak ada potensi, malah puret mengkeret anakmu. Bu. Kadang ibu karepe apik ning carane salah. Duwe anak bar maghrib nonton TV, wah ibune nesu-nesu. Bar maghrib ora entuk nonton TV. Ayo dipateni, dipateni. Iki ngono wayahe ngaji, ayo ngaji dhisik, ngaji, TV-ne dipateni, nonton TV engko wae. Ayo ngaji dhisik, bar ngaji nang sinau. Ayo, ayo. Ora manut tak sebeti engko, tak sebeti engko. Karepe apik, Ibu. Omongan sampeyan ngono kuwi mandi digugu anak, lek sampeyan karo maringi tuntunan. Sampeyan nyekel Quran dibuka nanti waca. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza waqa'atil waqi'ah laysa liwaqa'atiha kadhibah khafidatun rafi'ah idza rujjatil ardu rajjan wa bussatil jibalu bassa fakanat haba'an munbatha wa kuntum azwajan thalatha. Anak kok nonton TV, nak
bar maghrib gak bareng nonton TV nak, gak api, iki ngono waktu mandi dungo lo nak. Ayo ngaji disik, TV ini dipateni, engko nonton TV ini engko wae, lagi ngaji, ana ibu pinter, ayo ngaji ngaji, engko nek bar ngaji sinau, menawa ana PR, ya kerjake pisan, kok ditunggoni karo ibu, gak ada PR, seorang di sekolah ora bingung lagi, ana ibu pinter, dipateni, wong ibune nyontoni, maringi tuntunan, akeh-akeh orang ngono. Ibune anake nonton TV ibune leh nesu-nesu. Heh, diomongi bolak-balik kok. Ayo dipateni TV-ne. Dipateni, plorak-plorok matane kaya. Pateni nonton TV-ne gak dipateni tak sebeti tenan ya. Ayo, ayo. Ngaji, ayo. Ngaji blok, ngaji. Ora gelem mateni TV-ne tak sebeti engko. Ayo. Nang ngaji. Nah, ibune dolanan HP. Selfie krek. Cekrek. Kadang HP-ne diselehke terus di timer, ibune mulai pasang aksi. 5 4 3 2 1 action. Lah ibune anake dol, anake nonton TV diseneni dinesoni kongkon ngaji, ibune dolanan HP. Kuwi jenenge ibu bento. Ibu apa? Pisan maneh ibu apa? Adik-adik sing tasih alit-alit nggih, rungokke omonganku. Dadi sampean nek bar maghrib nonton TV kok ibu sampean nesu-nesu TV-ne dikon mateni, sampean dikon ngaji, padahal ibu sampean dhewe dolanan HP, berarti ibu sampean termasuk ibu. Aku gak mulangi bocah cilik wani nang wong tuwa. Tujuanku ibune ben waras. Bapak sama, Pak. Sama. Saman pengen anaknya sergap ngaji, pengen anaknya sergap nyang masjid, paringi tuntunan, jangan cuma banyak tuntutan. Allahumma sholli ala Muhammad. Kapan krungu masjid iki wis azan ya? Allahu akbar. Allahu akbar. Ngono kuwi anak kok sik dolanan ya, Le. Wis azan maghrib, Le. Ayo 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 nyang masjid karo bapak ayo ngusul akeri lho ya wis azan ayo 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 engko telat lho ya engko telat lho ya ayo ayo bapake wis sarungan nganggo baju nganggo peci nyekeli sajadah mangkat mangkat anake ora kok wong mayangan Bu kasih contoh jangan cuma sebutin contoh iso ae biasane nek ngono wesok kudu iso kaya kalo ya dadi tentara yo aja nanggung-nanggung mesisan paling ora kudu dadi ndandem pangkatmu kudu letnan kolonel paling ora meng nyebutke contoh ora diparingi contoh wae iso kudu iso dadi anggota DPR kae delok klambi putih celana ireng kae kudu iso kaya ngono kuwi kuwi penak kuwi nek bondo tanda tangan karo stempel cetok kae duwe akeh kuwi mong disebutke contoh gak diparingi contoh padahal ngeten-ngeten iki prosese yo gak mudah lho iso duweni pangkat letnan kolonel anggitmu terus moro-moro dadi letkol ya ora ya merangkak padha mawon kula ngapunten-ngapunten mbok pikir aku moro diundang tekan ngendi-ngendi tekan luar negeri kok nyimut mbiyen kawitane yo kok cilik mbok ana wong tingkepan yo tak tekani kok nyapo kuwi ya ceramah mbok pikir nambahi ngono kok ya nambahi ilmu nambahi ceramah ana wong nyewu tak tekan wis tau kabeh kula nek tingkepan wali matul hamli nate ngaji sunatan wali matul khitan wong rabi nikahan kae wali matul nikah wali matul arus sing urung tau iki karek wali matul pegatan proses kabeh lah mulane masjid ini yang proses eman ya masjid api kaya ngene kok jamaah sepi ngisin-ngisini wong toh woi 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 wapik wesan bangunane masjid niki urunane urunane wong mayangan ya dibantu kali anggota DPR napa mboten dibantu ketua DPR napa mboten tagihke engko ketua DPRD mboten bantu
Blas. Bupati nggih mboten bantu. Lambemu ngomong mboten. Iki nganggo proposal to mboten iki? Gak. Oh mboten, Masya Allah. Aku cara aku dadi DPR izin. Ya enggak, harapan saya nanti beliau ketua DPRD rawuh setelah masjid ini, lembaga pendidikannya, niki sekolah napa? TK, tambahi gedung untuk TPQ-nya, tambahi gedung untuk madrasah diniyahnya. Nah, ini tugasnya ketua DPRD. Nggih. Aku meng nagih ketok. Nah, dibantu. Kowe nek kapan ketua DPRD lali, wong ketua DPRD juga manusia, biasanya lalian biasanya. Mula wong piye ya? Lalian. Lane tak piye ya nek ku maknani ngono kae lho ten pundi-pundi tak sampekno. Modele pilkada bedane tipis karo pilkab. Nek pilkada iki nek dadi lali, nek pilkab nek lali dadi. Ngono kuwi. Ah engko mangke nek supe nggih di emotke kalih Pak Dandim, di emotke kalih Pak Camat, kalih Kak Polsek, kalih Dan Ramil, bareng-bareng. Nah penjenengan yang ngono lek kepengin mriki diparingi bantuan kalih ketua dewan, kalih tokoh-tokoh niku, buktekke masjid niki syiar. Masjid niki syiar. Engko nang jamaah subuh mek wong telu. Penuh nyamuke. Ngisin-ngisini wong. Sampun niki sampun jam gangsal kirang seperempat kirang. Ya kapan-kapan undang lagi dong. Sebenarnya sih aku kepinginnya lama-lama ngomong sama kamu. Tapi ya gimana lagi? Maksudnya tadi begitu aku datang aku langsung naik panggung, langsung ceramah. Ternyata masih nunggu aku. Aku datang baru assalamualaikum. Saya korek, saya sambutan nggih. Pangapunten Kang Agung. Muga-muga manfaat maslahah barokah fiddini wa dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi. Wassallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma ij'al hadzal masjid al-ittihad ma'muran bi'ibadika as-salihin wa ma'muran bi'ibadika al-mu'minin wa ma'muran bi'ibadika al-muslimin wa ma'muran bi'ibadika al-mukhlishin wa ma'muran bi'ibadika al-muttaqin. Allahumma inna nas'aluka al-khayra kullah wa na'udzubika minasy syarri kullih ya man biyadihil khayru kulluh. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar bi rahmatika wa fadlika ya azizu ya ghaffar ya halimu ya sattar ya rabbal alamin. Jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ين عبدن والله الموفق الى اقوام الطريق. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وعليكم السلام.